ndase ketekuk lho, Ndik. Ayo kene. Kok dadak takon malik rene. Kok nek mati lho aku diku. Piye rasane sayang? Piye rasane penak to? Samping gunung penak to. Lah kok kok mringet ngene iki nyapok. Lah ya Allah tak lapani sik dilapis sik. Kowe iki dilapis kok malah. Ayo kene. Ngelapi awit mau gur kelek ayo. Ndoke sing ngelapi mek nyarse ndoke lakono ta sing ngorokmu rek lakono. Kelek apa? Ah, wis. Nah, ngono. Rasaku ora ngrasake wong reok. Sik. Wis, maturun. Wah, peteng dedet to piye? Kok peteng. Kok malah kanggo nginguk barang iki nyapa. Ora kanggo. Mbok kae mang-mang buat tuno gen kok plenos. Dembene sak kowe pedhot neh. Oh, pedhot to. Pedhot terus. Pedhot.